bae metu. Terus Omah ngontrak kok arep mbok dol tole ngono. Omahe wong adidol. Omahe Lah Mas iya. wonge ngontrak. Iya lah jenenge bocah kan ora ngerti. Oh, kuwi ora beda aku, nek aku ki karo wong tua bekti kok. Bektine piye? Saking bektiku aku manut, ora kaya kowe kan ora manut. Manute piye iki manut apa iki? Ditangisi wong tuamu kowe tetep rabi karo jati, berarti kan kowe ora setia karo wong tuamu. Lan aku kan setia. Lho tenang. Lho wong tuaku ki lho cerita karo aku. Piye? Arep wong tuaku wis sedo kabeh. Bapakku kan sedo ngomong mbek aku. Le, aku tak pesen karo awakmu. Sadurunge aku ki sowan ning ngarsa dalem Allah, sesuk nak apa karo sedulure sing rukun. Terus aku pesen karo awakmu kae sawah kulon kae aja didol. Lah sebabnya apa, Pak? Sebabnya kudu ndeke. Ora tak dol sampe saiki. Ya padha kowe mau kontrakane didol. Saiki ora tak dol. Iya to, Mas. Kudu ndeke kok. Lah iya. Nggih, ngaturke sugeng dalu Mbak Umi. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu ingkang mirsani wayang dalu menika. Nggih. Mugi-mugi mengke betah nggih. Nontone betah ya Mas ya nganti tekan isuk mengke. Angger ono kopine ya betah. Mas Bagile ngendika bar jam ji kok. Oh, bar jam ji walah. Bar jam piro, Mas? Jam 1. Oh, lah iki wis jam ji kurang 5 menit kok. Bali ya Bali, Mas. Ya nggih. Niki sedaya seniman seniwati mboten kula saged sebat setunggal monggo setunggalipun. Mboten saged kula sebat. Niki Pak Do nggih. Oh iya. Teng mriku saking Jogja Girawuh Pak Bondo Suwarno. Oh, pripun? Terus yang nenggani to? Pak Arno. Kathah niku. Tesih pinarak lenggah. Mas Tri Sempak Mbak Nining juragane nggih rawuh. Oh. Dalang sinten? Mas Aris. Oh, Mas Aris. Aris sapa? Aris sapa? Oh, Aris Sriwijaya FC. Weh, FC iki mesti fan club. Ono dalang Panji kae ya rawuh. Panji apa? Panji kae. Niku lho. Mas Panji lho. Wah, alhamdulillah nggih matur nuwun pun tenggane rencang kalih sedherek-sedherek Stiman. Iki Pak Marsono ya nyumbang gamelan wayang kanggo Mas Bagi. Oh, Bagi diparingin disumbang gamelan dikekke ngono. Ya, engko dadi wis bar wayangan gamelane tinggal nggone Mas. Oh, alhamdulillah. Sesuk iso melu nglungsur. Nggih. Nembang apa Mbak Umi? Apa nggih Mas? Tamu kehormatan Bapak Ki Gonto Suwarno Bantul menika ingkang lorek-lorek. Bekti kula katur sugeng dalu Bapak. Nggih. Mangke kula kan naik nggih. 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 Naik rijing napa naik panggung? Ya. Aku ki takon lho. Sugeng dalu Pak. Oh Mas Harno niku. Wah, alih Mas duwer barang. Waduh, Bu. Ampun kabeh. Ayo, Dok, nembang sik. Jeneng kula mawon, Pun. Ya. Nggih, dipun bawani mboten Mas? Bawani no. Nggih. Percuma kowe tak warai ben dino. Dindinganipun Pak Tono. Iya diwarai. Sok sing marai kowe sapa? Mas Jati. Saiki wonge kon gawa. Bawa Mas. Kok ngomong aku bayar loh. Loh, jare kowe guru. Loh, aku tak melu ngangsu. Lah nek aku marai jur ora ndang tok-tokne piye? Lah nggih maksudnya kan jenengan dijajal. Langsung saka gurune ya. Ulang tinulodo. Wingi sinau bawa Banyuwangi leku kemekel-kemekel wis mati. Oh, iki isone banyu peceren kok. Astagfirullah. Banyuwangi kok. Ya, Banyu Dok. kalen. Banyu kalen miline ning segara. Pak Wahyudi nggih rawuh. Sugeng dalu Pak Wahyudi. Napa niki lu keteng eksploran napa-napa, Pak? Oh nggih. Pun beres ya. Lah kok iki nek nyanyi iki mesti kuwi sebabe apa? Isone ngomong kuwi. Nggih. Wah, bawanono megatruh, Duk. Megatruh? Heeh. Aja megatresno lho, kliru nek Pak Ning kok. Megatruh kliru megatresno. Yen kelingan ngono lho. Waduh. Mau ngeridu wae. Taunono windonono. Laptopnya didol kok kudu paketan. Ya, iki minangka dongane Bu Dewi ning Mas Yoga, Gong. Dongane. Heeh. Dewi yo iso ndonga. Ya, ndonga sithik. Sesuk nganti kapan aja lali karo wong tuwane. Kayemu ki aku teko wis dibagekke, Mas. Bagekke piye? Kowe dagelan kondang apa ora? Ora. Dagelan mampu apa ora? Ora. Kula mampu, nak mampu aja mangan nggonku nggih. Ah mulamu ya kok do mangan aku ya menganteng kowe.